Aku jan mantep temenan karo tukang kendang. Kak Isa. Keturutan sak kabeh. Oh, keturutan. Ada sare sik bujang. Bujang ping pira, Mas? Pindu. Ping papat. Tukang base. Tukang base ya bujang. Bujang anyar sajaknya, nggih. Tukange player sing kidul yo. Napa, Mas? Sing kidul napa? Yo, jenenge Mas Teguh. Mas Teguh pripun? Ayo sik bujang. Jadi monggo mangkat. Piye tak malah gelut ki. Oh,
Di kandira lagun meh raino mugi untuk dosa kenor no panggalih panjenengan sami. Mligi ini pun dumat.